Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqahu alladzi wasaqakum bihi. Idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha. Innallaha 'alimun bidzati sudur. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh ni'matallahi ing nikmate Allah. 'Alaikum ing atas sira kabeh. Nikmat fil Islami kelawan Islam. Iki takdir Islam. Wa mitsaqahu lan perjanjiane Allah. Wa mitsaqahu lan perjanjiane Allah. Ahdahu tegese perjanjiane Allah. Alladzi rupane ahd. Jadi perjanjian. Wa taqakum bi. Wa taqa ingkang mengikat sapa Allah. Wa taqa ingkang mengikat sapa Allah. Kum ing sira kabeh. Bi kelawan misak. Dan ingat janji dengan Allah yang diikat. Ahadakum alaih. Ahada tegese mengikat sapa Allah kum ing sira kabeh. Ahada tegese mengikat sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase ahad. Iskul tumnalikane ngucap sira kabeh. Lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khina bayatumuhu nalikane biat sira kabeh. Khina bayatumuh nalikane biat sira kabeh ing Nabi. Kowe ngucap sami'na wa ata'na. Sami'na siap ngrungokno kita. Utawa ngrungokno kita mesti wonten kesiapan ngrungokno wa ata'na lan taat sapa kita. Fikul lima ing dalam sakabehane perkara tak muru ingkang perintah panjenengan bihi lan mas. Watan halan nyegah panjenengan. Lima bayane sing perkara no hiburan seneng sapa kita anak proguran gedeng sapa kita. Wattaqwa lan wedya sira kabeh Allah ing Allah. Fi mitsaqihi ing dalam perjanjiane Allah. Kowe wedi antang kuduhu yen tong rusak sira kabeh. Antang kudu yen tong rusak sira kabeh ku ing mitsak. Inna wa sa'tamna Allah wa alimun zat sing pirsa. Bidzati sudur. Inna wa ta'tamna Allah wa alimun zat sing pirsa bidzati sudur kelawan wong kang duweni dodo. Maksude gemrenjete ati. Bima tegese perkelawan perkara fil qulubi ingkang ing dalam pira-pira ati. Fa bi ghairihi mongko kelawan saliyane kulub awalai kulub utama. Inna wa ta'tamna Allah wa alimun zat sing pirsa bidzati sudur kelawan napa isine dodo. Bima tegese perkara fil qulubi kang ing dalam pira-pira ati. Fa bi ghairihi mongko kelan saliyane kulub mafil kulub awalai kulub utama. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman kuno ana sira kabeh iku kawamina iku wong sing jumeneng kabeh maksudnya mengambil peran kok imina tegese jumeneng kabeh jadi jumeneng ngambil peran lillahi krana Allah bi hukukihi kelan pira-pira hak-hak Allah syuhada hale menyaksikan kabeh hale siap dadi syahid atau hale menyaksikan kabeh bil qisti kelawan keadilan bil qisti kelawan keadilan bil adli tegese kelawan keadilan wala jrimannakum sana'anu qaumin ala alla ta'dilu wala jrimannalan aja geman mendorong jangan sampai ndorong kum ing sira kabeh yahmilanna tegese dorong kum ing sira kabeh yahmilanna tegese dorong kum ing sira kabeh apa sana'anu qaumin apa gedeng ning salah siji kaum tegese buhdu kaumin tegese gedeng kaum. Kamu jangan sampai terdorong karena kebencian terhadap satu kaum. Teng mriki asbabun nuzul ayul kufar tegese misale gedeng wong kafir. Jangan karena kamu gedeng orang kafir terus ala tadi. Yen to terus ora adil sira. Misale ke gedeng Cina terus ora adil nyolong barange bodoni tetep haram. Ojo sampai krana gedeng Cina atau gedeng wong kafir terus sampai ngalalno bodoni ngalalno niku mboten adil. Jadi jangan terdorong karena kebencian untuk tidak berbuat adil. Fatana lu minhum. Mongko merkoleh keuntungan sira. Fatana lu mongko merkoleh keuntungan sira minhum sanging kufar. Li adawatihim krana kemusuhane kufar. Jangan sampai karena gedeng wong kafir terus kamu ndak adil. Sehingga kamu untung. Itu ndak boleh.
Ikdilu adila sira kabeh. Ikdilu adila sira kabeh. Iki adil fil aduwi ing dalem ngadepi musuh. Kowe mbek musuh sing adil. Wal wali lan wong sing mbok seneng. Ngadepi musuh sing adil. Sale nak perang ki wonten perjanjian. Awake istirahat ya padha istirahat. Ojo ketika jam jeda atau genjatan senjata nyerang niku mboten angsal. Fil aduwi ing dalem musuh. Wal wali lan kekasih. Wa ta adil. Ail adu diksi adil ku akrabul parek li takwa maring takwa. Wat taqwa. Lan wedya sira kabeh Allah ing Allah. Dadi adil ku niki nggih. Dan niki nunjukno nek Imam Suyuti tiyang alim banget ya. Dadi niki diterangno jangan sampai kebencian terhadap satu kaum itu mendorong kamu, ya, mendorong umat Islam untuk tidak adil. Terus niki diterangno ikdilu fil aduwi wal wali. Berbuatlah adil baik ngadepi musuh maupun kekasih wal wali lan wali. Wonten cerita teng Tarikh dan Sahih. Kula tambahi dan Sahih. Orang paling dibutuhkan Nabi saat itu niku Wahsy. Sinten jenenge Hamzah. Sayyid Hamzah niku pamane Nabi, nggih kekasih Nabi, terutama saat itu, saat masa-masa sulit. Sayyid Hamzah sing dilakopi Asadullah Saifuwa. Niku rak kapundhut teng perang Uhud. Kapundhut teng perang napa? Uhud. Sing mateni budak Habasyi, budak ireng gadane Hindu. Jenenge Wahsy. Saking dukane Nabi karena Hamzah itu sangat penting bagi beliau, paman terus sangat pejuang, apalagi masa-masa Islam sulit. Itu ketika roh jasate Hamzah diedel-edel Wahsy. Bahkan jantungnya itu dikunyah-kunyah kalian Hindun bojone Abi Sufyan zaman tesih kafir. Niku Nabi saking emosine ngendikan fawwah la umat silan Nabi kasabina rajulan minal kufar. Kematian yang jenengan pasti saya balas dengan 70 orang kafir. Jadi nyawa satu Nabi dibanding pinten 70. Fawwah ya ammi. Demi Tuhan ya ammi, kematian engkau akan saya balas dengan membunuh 70 orang apa? Kafir. Iku saat itu juga Nabi ditegur oleh pangeran. Wa in aqabtum fa'aqibu bimislima uqibtum napa? Wa in aqabtum lamun nyiksa sira Muhammad. Kalaupun kamu terpaksa membalas menyiksa, ya fa'aqibu bimislima uqibtum. Kamu harus menyiksa sebanding atau setara dengan kamu disiksa. Ini ku Hamzah masih topo nyawa sitok. Kowe ya oleh mau mata ini nak nyawa sitok. Iku wae tadi Nabi ketika duka fawwah la umat silan Nabi kaya ami sabina rajulan minal kufar. Kematian engkau akan saya balas dengan 70 orang kafir. Langsung wonten ayat wa in aqabtum fa'aqibu bimislima uqibtum. Kalau engkau membalas Muhammad, ya balas yang sepadan. Wis ngono pangeran ijen rusna wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Umpama kowe ra males, iku tetep luwih apik. Niku wis jelas-jelas musuh Wahsy pembunuh Hamzah. Wahsy lu jek kafir, posisine mateni napa? Hamzah. Niku mawon ketika kita balas lebih mboten angsa. Ketika balas lebih mboten napa? Mboten angsa. Wali temu dijaru-jari tangga, dijaru-jari ibu mertua, malah males wae malah ora oleh. Jadi niku nunjukno nak adil itu fil adwi napa? Wal wali. Berarti fil adwi ing dalem musuh. Jadi itu termasuk sing dipraktekno Nabi ketika Wahsy mateni sinten? Hamzah. Niku Nabi kepengen males pitung pulau. Tapi secara hukum kisah ya 1 banding napa? 1. Niku terus wonten ayat napa? Wa in aqabtum fa'aqibu bimislima uqibtum. Terus Quran jenerusna wala in sabartum la wa khairul lisabirin. Umpama kowe sabar Muhammad luwih apik. Tenan, Nabi milih sabar. Mergo sabar dianggap kelas yang lebih baik. Mergo istilah Allah la wa khairul lisabirin. Delalah terus Wahsy masuk Islam. Belum sempat dikisah Nabi dibalas dendam, Wahsy napa? Masuk Islam. Mulane niku nggo peringatan. Nak kiai maksudna ora mati-mandi. Kok kita duwe nabi sing pasute ora mandi. Nabi Muhammad itu pasute ora mandi dan itu memang yang digedaki Allah untuk nabi napa
Muhammad. Jadi Nabi nulai masuk nawasi untuk ente. Kau Nabi Muhammad pas perang Uhud itu subjawat wajah luka, waku sirat rubaiyatu. Gigi serine itu sempat. Jadi satu-satunya perang yang Nabi sempat luka wajah wasujan apa? Waju, wa udmiya rijlu. Kaki ini geluka. Sampai Nabi masuk no kai fayufrihu qaumun fa'alu bi anbiya'i bagaga. Ngomong rata orang aras bejo. Mosok Nabi ngene. Nabi maksudno ngomong orang arah bejo, mosok ambek Nabi ini kurang ajar. Tapi ambek Allah malah diturunno ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Laisa laka minal amri syai'un mat iku ora urusane. Kowe kok terus ngilani wong ra iso tobat ora urusane. Laisa laka minal amri napa? Syai'un ora urusane. Cek Allah ngekeki tobat, cek ngekeki azab. Aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Pak Indahum Zalimun. Ora urusan, aku ngekeki tobat, ngekeki azab. Aku tenang terus sakwise niku ulama ijma ning periodene Nabi niku pasut niku haram. Umpama tetep ana ya wis rapati mandi. Pemenah pasute kok sampean kiai pasute ning santri. Ke kiai urusane mbek santri korban pasute nggih napa? Santri malah ra mandi. Kadang soleh santri ini. Lha niku penting kula elingaken nggih. Saya tuh pernah baca kitab di satu kitab. Itu rata-rata ulama ya. Sampeyan tak bandingno ini. Kulo bodoni Romanto mbok ora sering ngaji ning kene paling akeh wong hafal Quran. Dadi kula niku dalil Quran muga-muga ora bodoni. Bodoni kecelakaan. Kulo bandingno nggih. Nabi Ulul Azmi itu kesepakatane ulama kan sinten mawon? Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten? Muhammad. Dadi sinten? Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, sinten? Nabi Muhammad. Dalam Qissatul Mi'raj, sampai nak ngaji Mi'raj teng kitab-kitab Mi'raj. Dan itu ada di hadis sahih hadis teng Bukhari Muslim. Jadi dia ngaji model santri, tapi saya tetap menjaga akurasi ilmiah. Nah sahih nama untuk itu jelas. Dalil maudhu ditangisi hadisnya jebule hadis napa? Maudhu. Wong endo repot, kitab diimani tenanan jebule hadis napa? Maudhu. Wong endo dadi nyanyi anak ning akademis. Semua santri NU yang kuliah di Al-Azhar mesti ketinggian. Ke kiai andalan kitab Duratun Nasihin, padahal secara keputusan ilmiah Duratun Nasihin banyak ngandung hadis napa? Maudhu. Sampeyan takokno wong sing alim hadis mesti monis nek Duratun Nasihin napa? Maudhu. Sementara ning kalangan NU niku dadi kitab Anda. Nempel. Tak sampean macam ora mungkin. Duratun Nasihin mboten maudhu mboten. Artinya memang enggak bisa dibela. Saya itu pernah mentakrif Duratun Nasihin itu paling yang bisa dibela itu sekitar hanya 15%. Itu pun tidak sampai sahih juara yang itu. Kalau doif kan nggak apa-apa gitu. Doif itu masih bisa dilakukan tapi apa? Maudhu. Ya maudhu itu gara-gara ini kok jinan-jinan tuh ngomong klunak-klunak ora tau sinau. Pokoke husnudzon biasa ngekeki kabar jari. Dan kalau cerita yang tidak maudhu. Dalam Qissatul Mi'raj, dalam hadis yang tidak maudhu. Itu kan Nabi Muhammad ketika Mi'raj kan ketemu sinten? Semua Nabi Ulul Azmi. Illa Nuh kecuali sinten? Nabi Nuh. Ngendikane sebagian ulama, kenapa Nabi Muhammad tidak dipertemukan dengan Nabi Nuh? Mergo Nabi yang syariatnya itu harus mansub. Mergo Nabi Nuh itu duwe watak maksudno. Itu ketika kecewa mbek kaum, ngendikan apa Rabbil tazar alal ardi minal kafirin apa? Daya. Gusti, wong-wong kurang ajar mbek kula. Mumpun sampean tekno mawon. Disunamekno mawon. La tazar alal ardi minal kafirin apa? Daya. Satu pun jangan sisakan. Wes ngono Nabi Nuh monis generasi kemudian. Innaka intazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu ila fajiran kafar. Mergo tiang-tiang kafir marka, iku mesti anak mesti markai. Wa la yalidu ila fajiran kafar. Umpama dia anak oh ya napa? Markai. Jadi fajiran napa? Kafar. Terus itu dituruti mbek pangeran terus wonten banjir bandang. Intinya sing selamat namung tiang 80. Tapi ketika periode Nabi Muhammad, ini ben sampean ro, menak nyai ben duwe ilmune. Ketika periode Nabi Muhammad, beliau diusir dari Mekah, disakiti. Ya. Seorang bangsawan dari keluarga terhormat tapi disakiti bahkan oleh kaumnya sendiri, diusir. Ketika Nabi diusir ke Mekah,
Ngene iku pas hijrah teng Habasah. Hijrah Habasatil Ula. Wah, kula niki pamer ilmu, tapi tak niati apean. Kok wong NU kelemahane santri NU. Milih kitab sing tasawuf. Dadi tarikh ora roh, fikih ora roh. Kota tasawuf mesti fatwane tawakal. Iku pas sampe kaslane dekne. Sampai arah-arah tenan. Dadi asline ora krana tasawuf cocok. Mergo iya kombinasi tawakal mek kaslan iki terus cocok. Tapi ajane ora ilmiah plus. Zaman ku iso ngukur Gusti kula ni tawakal napa kaslan. Tawakal tenan mesti apike, tapi utusane agak ora. Itu ketika nggih. Ketika Nabi Muhammad dengan kondisi separah itu, Jibril menawari, "Ya Muhammad, kalau kamu ingin orang-orang Mekah itu tak habiskan sekarang, tak tungkep gunung." Jawab Nabi, "Jangan. Kalaupun mereka tidak mukmin, saya berharap anak turunnya mukmin." Jadi Nabi memandang dengan penuh optimis. Kalaupun mereka tetap kafir, saya berharap asam ayukhri jamin aswabihim mayu'minu bi. Saya berharap dari dinasti turunan mereka ana wong sing iman be aku. Tenan Nabi dituruti. Umar preman pasar ukat, anaknya Khattab. Buah kan saat itu anak wong kafir termasuk Islam kuat. Termasuk Sayyidina Umar. Abu Bakar bapaknya terus kafir, Abu Bakar. Terus dituruti pangeran nganti sakniki. Nggih. Nabi Muhammad dongane dituruti pangeran ngantos sak niki. Yang sak mangke malah ketok bener Nabi Muhammad timbang Nabi Nuh. Teorine Nabi Nuh jelas salah. Nabi Nuh kan ngilani markai mesti dia anak markai. Wala yalidu ila fajirun kafar. Nabi Muhammad boten. Sekarang itu yang nyata, yang mudah disaksikan itu fenomena TPQ TPK. Itu di kota-kota itu bapak orang sholat, anaknya pinter sholat, mereka sekolah TPI TPK. Bapaknya rasa maca Quran, anaknya maca Quran boleh cilik sah. Itu bukti bener Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad itu isawai wong dolim dia anak sholat. Isawai wong bapak orang alim anaknya ngalim. Enggak tak nih bapak rasa maca Quran anaknya malah kafir, daerah terima maca Quran gitu betul. Lah santri Mbah Nawawi itu sing opat kafir itu bapaknya itu maca Quran ra bener gitu betul. Gitu betul. Kata-kata lho sing modok teng sarang teng Tegalerjo teng pundi-pundi. Ada anak mlete sok ngiyai kok nasabe dhuwur tak ana bapake mesti isin gitu betul. Kan jarang wong alim sing nasibe apik. Maksudnya kayak kula nasibe apik. Maksudnya ya bapak yang alim, anak yang alim kan jarang ya maksudnya sing nasibe apik rata-rata kan nggih nasab anyar gitu betul. Artinya bener Nabi Muhammad kan enggak bisa divonis kayak Nabi Nuh. Nak bapake markai mesti dia anak markai. Bapake bodoh mesti dia anak. Niku sebagian ulama ngendikan ku sirine kena apa Nabi Muhammad gak ditemokno mbek Nabi Nuh ning Lailatul Mi'raj. Mergo gak sak mazhab. Mergo ora pati cocok. Oh, mantap. Paham ya? Jadi sampean kudu roh silsilah. Ya karena itu bahkan Nabi Muhammad nate njajal pasute teng perang Uhud, iku ditegur pengiran. Oleh negara pengiran ekstrim. Wong sing dipasutno Nabi malah diparing iman, gini ku wasi. Negure ku ekstrim. Jadi cara kowe gedeng santri paling mbok gedenge malah santri iku sing alim. Ku mbok senengi, ha. Oh. Jadi diwelehno ngoten. Kalau kowe seneng fatayat, mbok arep-arep dadi mantu, malah anak merasa seneng. Malah seneng mbek cah idok gaul sing musuh ora lara sampean. Wis pangeran sing elingno. Kiai gedeng bocah wedok setengah gaul setengah nakal. Anake kesemsem. Ditetir seneng. Jadi nak ampun ngoten niku repot. Niku jenenge napa? Laisa laka minal amri napa? Sayyun aw yatu fa'alihim aw yu'adzibahum fa innahum napa? Zalim. Jadi itu tidak urusan kamu. Paham ya? Itu harus i'dilu fil adwi wal wali. Baik kamu senang maupun gedeng tetap harus berbuat adil. Wa ta'adil adil tiksi adil wa aqrabul wa farak. Farak takwa maring takwa. Tapi yang ini wa tertib baleni wa taqwa. Wa taqulan wedya sira kabeh Allah ya Allah. Dadi niki sampean sakniki kan ngaji pek kula. Kenapa ini diulang lagi wa taqwa innallaha khabirum bima ta'mal. Andikan kata Allah tidak disebut ya kayak keterangan saya kemarin ya ora ono bedane Islam mbek Rais. Karena pakar barat pun, pakar komunis pun sepakat kalau adil lebih baik. Karena keadilan itu justice itu yang bisa menjaga keseimbangan. Dengan keadilan maka keseimbangan terjadi.
Lah sing bedano Islam mergo nyebut Allah niku wat takwa. Kita adil tidak karena keseimbangan, tidak demi keseimbangan, ya memang itu karena perintahnya Allah. Jadi bolak-balik sing iso bedakno ilmune Islam ora Islam nggih napa? Nyebut Allah nih. Mergo kalau dari segi adil itu penting ndak harus orang Islam, orang kafir pun sepakat kalau adil lebih baik. Mereka juga punya peradilan, istilahnya justice. Lembaga apa? Keadilan. Sing iso bedakno ya wat takwa. Niku kita meyakini bahwa kita adil ini atas perintah Allah. Wattaqwa. Mana kalau tambah yakin, nah teori kula ini bener. Macam mesti ngoten, selalu diulang-ulang. Wattaqwa. Lan wedya sira Allah ing Allah, inna wa satuna wa khabirun. Iku zat sing pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fa jazikum bihi moko mal sapa Allah kum sira kabeh bi kelawan mata mal. Wa ada janjeni sapa Allah alladzina amanu wong sing iman wa abdi sholihat lan nglakoni amal-amal sing saleh. Dadi iman lan ngamal saleh. Janjeni wa'dan hasanan, kan janji sing asli. Lahum tetep kedue alladzina amanu wa amil sholihat. Itu iman lan nglakoni. Maghfiratun utai pengepuranan. Maghfiratun de pengepuranan. Wa ajrun lan ganjaran azimun kang gedhe. Wa ajrun azim ka al-jannatus. Jadi setiap kali ada orang baik, itu mesti jaminannya di sepuro. Jadi sepuro itu rata-rata ulama darani orang baik itu tidak mesti terus yang tidak pernah maksiat itu. Paham ya? Orang baik itu bukan berarti orang yang terbebas sangka napa maksiat. Mulane istilah pangeran mereka yang iman dan amil sholihat itu untuk sepuranan. Artinya apa ya? Kalaupun mereka tidak pati baik untuk jatuh di sepuro. Jadi kesalahan itulah ngendikane ulama-ulama itu kesalahan itulah tunafis sholahiyah, tidak munafat, tidak berlawanan dengan kesalahan. Karena ngendikane Nabi wa'at bi sayyi'atal hasanatan apa tamkuha. Jadi kalau habis jelek lakukan hasanah. Terus tamkuha maka kebaikan itu bisa melebur kejelekan. Ya, ini innal hasanati yudhibnat sayyi'at. Jadi kebaikan itu bisa melebur sayyi'at. Mulane niki lagu maghfiratu wajib atim wa al-jannah. Waladina te wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina wa kadzabulan mendustakan sapa ladina fi ayatina kan pira-pira ayat gitu. Orang kafir dan mendustakan ayat-ayat. Nah, jadi ini keleng-keleng ya. Jadi sausé ngaji wingi yang membedakan umat Islam dia nyebut na. Na itu Allah, saya atau kami. Kafir dan mendustakan ayat kados kula wingi matur. Andekan fenomena alam, kamu amati secara sains murni, secara pengetahuan murni, maka dengan sendirinya itu tidak ada ayat Allah. Ya betul. Karena semuanya di ilmu ini gempa memang bisa diteori pakai deteksi macam-macam, pakai teori patahan bumi, geseran tanah dan sebagainya. Ya betul. Hujan kayak ngoten. Lagi wong ilmu Islam sendiri itu ngaku ilmu falak. Johin ya, ilmu falak. Dalam ilmu falak terus kita moto musim bisa dideteksi, ya betul. Karena putaran matahari itu kayak ini, kas matahari di posisi ini maka musim sita, kalau posisi ini musim shawwal. Maka semua kalender gaweane wong Islam lah tetap akhirus shawwal, akhirus sita, awalus shawwal, awalus sita. Itu semuanya kan bisa diramal sebelumnya gitu betul. Karena bisa, ya memang secara ilmiah bisa. Lah sing iso bedakno kowe Islam be ora meyakini fenomena itu ciptaane Allah itu tok. Kalau fenomena alamnya secara telanjang secara itunya itu sama. Wong keputusan falake wong Islam wong kafir bisa sami. Jadi gak iso sampean iku ngamal kesane pangeran boten mas secara ilmiah begitu. Ya betul. Sampean adalah teng kalender tahun 2007 mon saged didamel sakniki iki boten tiyang ahli. Bahkan 2008 mon saged didamel sakniki sak musime. Ya rata-rata bener. Karuan musim cek gampang petani mau sakit. Detail matahari gerhana atau rembulan itu bisa diukur detail. Dimulai dari jam 7:04 lama gerhana 5 menit, berapa gerhana di sisi rembulan sini kan sakit. Dia bener tenan ya betul. Sama nak delok tengene kalender gerhana ora detail sekali ya betul. Tapi andaikan kamu meyakini secara pengetahuan total, maka tidak ada ayat Allah. Karena itu bukan anggap fenomena alam murni. Tapi ketika kamu mengatakan itu terlalu ajaib, yo kayak wong kuno, ditutuki pentung ben mergo jare bolane dipangan buta, ben butane mirip. Akhirnya ya sama sekali tidak
ilmiah. Tapi kamu terlalu ilmiah juga aslinya membuang Tuhan. Karena kamu menganggap itu sebagai fenomena alam biasa. Ya. Nah itu kenapa disebut wakat zabu biatina ayatku. Artinya orang Islam itu ciri utamanya karena menyebut bahwa fenomena itu kersane Allah. Meskipun fenomena yang dikersane Allah itu akan terjadi selalu begitu. Karena Allah punya sunnah pada alam. Jadi mulai rian zaman Imam Ghazali, zaman Imam Khawarizmi, zaman Imam Rian ya, falak itu sudah diakui. Karena memang ya akurat. Ya betul, rata-rata apa? Akurat. Umpama salah pancen tukang hisabe rupati pinter nebak. Jadi artinya pancen salah tukang hisabe, mboten kok ilmu hisabe. Salah niku mboten. Salah sing napa? Sing itu blobor. Tapi kenyataane sing ketara itu teng gerhana. Ya nak musim wong tani jek iso saged nggih. Musim napa panen, musim rendeng ketiga itu saged. Nak gerhana. Kan sampe detail lho. Sama nak delok teng lampiran kalender kan detail sekali iki mboten. Dimulai dari menit sekian. Lama gerhana sekian detik. Bahkan sisinya di sisi ini. Terus tidak total, sekian inci. Mulane kula niku nyuwun tenan. Wong jenengan ngaji kula nggih kudu nurut saran kula. Kecelakaannya umat Islam, kalau ingin ngaji tentang Bojonegoro, tentang Budi-Budi, saya itu akan selalu fatwa sampai mati kalau fatwa. Kecelakaan terbesar umat Islam itu nganggep ilmu Quran rumangsane urusan istighfar. Tidak dosa istighfar, nak nakal ya tobat. Tapi Quran itu kan 30 juz. Dan itu berapa ribu ayat yang murni ilmiah. Itu andaikan umat Islam itu mau mengamati Quran secara total kafah. Itu enggak ada orang terbelakang. Ya taruh saja saya contohkan yang kecil-kecil saja, yang mudah sampean kenal. Ya kados Yasin saja lah yang sampean mudah kenal. Itu tadi wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadi. Rembulan juga punya manazil. Ini ku dawatil burus. Ya lasam siyam bagilaha antudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. Mergo niku matahari menyelesaikan putaran setahun ping sekawan, bulan per bulan selesai. Karena bulan tetap lebih cepat, gak mungkin srengenge nyelip bulan. Walal lailu sabiqun nahar, begitu ora mungkin nyelip rino. Mergo hakikatul amri itu rino terus, karena matahari lebih besar ketimbang bumi. Mestinya hakikatul amri rino terus. Sing dadekno bumi iku mergo ana hijab. Iku posisi bumi sedang enggak di atas. Tapi ya posisi matahari itu ada terus. Walal lailu sabiqun nahar, sebab itu bumi gak iso nyelip rino. Mergo sing hakikatul amri rinane ora kok bumi. Kulun fi falaki yasbahun, semua tata surya ning orbite masing-masing beredar. Terus begitu Tuhan begitu. Cuma sing bedakno wong Islam itu difaktorkan karena kehendak Allah. Tapi secara ilmiah itu dibahas detail sama Quran. Sampai ada ayat kata ahli falak sama ngaji falak itu orang-orang alim. Wa ala kulli dhamiri ya'ti min kulli fajjin amik. Jadi ke Mekah orang-orang haji itu dari pejajahan mingkuli fajin, sangi saben-saben pejajahan amikin kang jero. Makna dasar amikin artinya apa? Jero, boten adoh jero. Karena kalau betul teori ilmu falak bumi itu bulat-bulat, maka istilah itu memang jero mek dhuwur. Nggih boten. Kok koyo bola berarti istilahnya dhuwur mek jero. Makanya Quran itu konsisten istilah walau akhidhu wa hunna sabima kasabu ma taraka alazo. Ya ana istilah geger karena memang dibayangkan kaya bulat dadi ana jero amikin posisi ning ngisor ana posisi geger. Lah dek kan bumi kados karpet kan mboten enten istilah jero wong setara nggih mboten rata. Paham? Tapi ilmu ini hilang menjadi sederhana di depan wong NU santri menjadi sederhana. Soale maca Quran nangis. Istighfar. Sebetulnya itu baik, istighfar itu baik, tapi sampean harus jujur kan. Apa hanya itu yang dibicarakan Quran? Itu masalahnya kan itu apa hanya? Ya termasuk yang ngaji kemarin psikologi masyarakat kan kayak itu. Allah menuntut umat Islam harus jihad. Kalau jihad itu ada resiko, kata Allah apa wong dolim ora duwe resiko. Itu kan ilmu sosial yang luar biasa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Kalau kamu orang-orang soleh merasa sakit karena jihad, apa orang-orang dolim demi dolimnya juga tidak sakit? Sampai nak ngiyai resiko, mergo duwe musuh. Apa badan narkoba gak ada resiko ngadepi intel, ngadepi kepolisian.
Kamu jadi soleh kuatir apa jadi WTS tidak penuh kuatir aid, kuatir germane, nggih mboten, kuatir ora payu. Artinya sama. Makanya Quran memberi motivasi sama sahabat sama orang-orang soleh, intaku ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, pakai hamzah. Kalau kamu sakit karena jihad, apa orang-orang zalim enggak sakit karena zalimnya? Toh kamu punya kelebihan wa tarjuna minallah wal yarjun. Kamu punya kelebihan kesalihan itu berharap pada Allah. Bakas istighfar apa bakas psikologi? Tapi itu tadi, terus ilmu Quran itu sederhana. Pokoknya istighfar nangis. Itu memang tidak jelek, tapi kok terus menjadi itu tak itu kan lucu gitu. Kan betul adil. Nah itu mau itu jenis adil. Mau ada kena idilu apa berapa? Tidak apa. Ini orang adil. Adil orang oleh itu adil. Betul angsal. Jadi harus ngaji Quran. Udkhulu fi silmi nabo kafa. Jadi baca Quran secara penuh. Jadi mboten milih sing senenge piyambak. Nah, mungkin sampean kok wong Yahudi. Apa tuh miru nabi ba'dil kitabi wa takfuruna napa? Biba. Ngimani sebagian tapi sebagian diingkari. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru nikmat Allah. Ilingo sira kabeh ing nikmat Allah alaikum atas sira kabeh. Nikmat sing disebut teng mriki dalam kondisi riyen idhamma qaumun. Ing dalam nalikane nyejo sapa kaumun kaum. Rumutai kaum ku Quraisy wong Quraisy. Ayyab sutu ilaikum aidiyahum. Ayyab sutu ento jotosno utawa cara iki kuna namane jotosno. Sapa kaum? Ayyumiddu dikse dawakno sapa kaum ilaikum maring sira kabeh. Aidiyahum ing pira-pira tangan-tangane kaum. Liyufatiku supaya mateni sapa kaum bikum ing sira kabeh. Yen iku sing disebut napa jenenge liyukhriju ka ayat tulukan iki. Fakaf fa aidiyahum fakaf fa mongko ngekang sapa Allah aidiyahum ing tangan-tangane kufar angkum sing sira kabeh. Allah menjadikan tangan mereka ndak jadi membunuh. Wa asamakum tegese ngreksa sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa asama tegese ngreksa sapa Allah kum ing sira kabeh masange perkara. Aradu kang ngersakno sapa kang ngarepno sapa kafir bikum lan sira kabeh. Wattaqwa. Lani balenin wae wattaqu walan taqwa sira Allah ing Allah. Wa ala wahi lan ngatasi Allah fal ya tawakkal mongko tawakal sapa mukminuna pira-pira wong sing. Jadi kalau cerita zaman dia itu zaman niku Nabi nu gada umat namung 70 sing muslim. Namung gada 70 umat sing mukmin. Manggen benal kufar. Itu setiap kali orang-orang kafir itu mau melancarkan pembunuhan, penyiksaan dan sebagainya. Terus Allah fakaf faidiyahum angkum. Allah ngetang tangane wong kafir. Nah, itu yang perlu diketahui ngaten ya. Dalam sunnatullah itu belum ada bukti ngetangi Allah terus fisik mboten. Ada fisik belalau ngapain jotos temen gengan dan tapi juga ada teknis real di mana Nabi dinyatani hijrah. Mergo termasuk ras selamat itu kena di keputusan bekekang ning kono nggih mboten. Tapi sejarah mengatakan saat orang kafir itu kuat dan ingin membunuh Nabi, kabeh sejarah itu sepakat saat itu Nabi tenggal. Ketika orang kafir wis ngepung, Nabi nyuruh Sayyidina Ali, wis nganggo kemulku, aku tak hijrah. Nggih betul. Terus Nabi donga, terus wong kafir dalah keturun, wae Nabi intine hijrah. Terus sing ditinggal tenggalan kuat. Artinya Mas tetap selalu ada. Meskipun kabeh kersane Allah kita yakin itu sebagai mukmin kita yakin kabeh kersane Allah, tapi tetap ada ikhtiar fisik. Ini ku nyatane Nabi miyos saking Mekah. Teng Medi. Boten kok pepes dilindungi Allah tetap tengok-tengok oleh dalilin boten. Tetap kabeh sepakat waktu Nabi yo delik. Ini ku mara putih. Itu apa? Menunjukkan betapa tawakal itu tidak mengurangi ikhtiar. Begitu juga ikhtiar juga tidak berlawanan dengan tawakal. Ya mulane kalau sering cerita tentang kitab-kitab tentang ihya, tentang kitab-kitab. Nabi itu dawuh, nak satu desa itu ada pagebluk, iku ora oleh mlayu. Mergo pagebluk terdiri pengira. Jika di Jogja ini wonten gempa, wong ora oleh mlayu, gempa terdiri pengira. Jadi sampean ora satu pindah koyo Jogja, mlayu kok malah. Tapi ketika era Umar, kalau cerita sejarah, era Umar itu di Medina ada pagebluk. Umar pindah. Ketika ditanya seorang sahabat Umar, kok pindah itu? Padahal Nabi dawuh nek ana pagebluk ora oleh napa?
Ujar Umar, nafirru min qadarillah ila qadarillah. Saya berlari min qadarillah ila qadarillah. Jadi kalau ngene lho, misalnya kok Mustafa marah ora rido. Jadi kalau mlayu min qadarillah marah, kok kula suka qadarillah. Dadi enak padha-padha qadar Allah kan milih suka to. Sampeyan ra iso pepeh. Wong wajib rido mek qadar Allah. Kula sakniki bodho wis kudu rido mek bodho ku ora iso ngono sampeyan. Kudu nafiru min qadarillah. Qadar Allah bodho kudu pelayoni. Ila qadarillah sing alih. Larat iki qadarillah tapi pelayoni ning qadarillah sing setengah juga misalnya. Itu saya tidak pernah dulu melakukan itu. Jadi istilah nafiru min qadarillah ila qadar. Artinya apa? Yang menjadikan orang tidak mukmin itu kan karena ketika ana pageblek gak mire, meyakini itu tidak karena Allah. Ketika mire ya dekne ora mukmin mergo meyakini nek wis mire terus selamat. Lha niku sirine ngoten nggih mboten. Lah nek kowe mire kok Jogja terus yakin selamat berarti kowe ora iman. Mergo nganggep Allah ora iso ngekeki musibah kowe di luar Jogja. Tapi selajine padha-padha mbok unsurna Allah kowe tetep iman. Ya iku harus ngaji kula wingi selajine kowe nyebut Allah berarti kowe jek iman. Makane Umar disebut pemimpin wa nafiru min qadarillah ila qadarillah berarti kan tetap mukmin terus berarti. Karena masih nyebut Allah. Iya betul. Ya kan berarti betul masalah tuh. Karena masih nyebut Allah nafiru min qadarillah ila qadarillah. Kalau nak bener sing ngaji mriki kata sing apal Quran menyangkut mati nggih ngoten. Ketika orang munafik yakin dengan tidak ikut perang, maka dia selamat dari mati. Sebetulnya secara rasional itu masuk akal umpamanya melok perang. Berarti potensi selamatnya lebih tinggi ketimbang yang perang. Tapi fakta menunjukkan kadang sing ora perang ning malah tetap mati. Sementara sing perang menang. Malah ning ngendikane Allah nama takun yudrikum maut walau kuntum fi burujim musyayyad. Nak jenenge mati masih kowe ning omah iso wae mati. Mergo apa ketika seseorang meyakini kematian lewat ikhtiar, kematian itu bisa dihindari lewat ikhtiar itu berarti gak ngimani kekuasaan Allah sing iso mateni setiap saat. Kulo nu mboten sombong, mboten kok krana kula wong alim. Kula nu turu teng Jogja napa teng Rembang zaman riyen pun. Rasa kuwatir kula ki sami. Turune Jogja gedredeg ning Rembang gedredeg. Lah apa saja nggak ayam santen mriki nggak ayam tempe kok ayam. Cara mboten enten bedane lho, biasa mawon. Karena nak cara wong mukmin itu tadi setiap saat itu Allah iso ngekeki musibah. Setiap saat juga ya Allah iso nglindungi. Iku biadihil amr, semua itu di tangan Allah. Paham ya? Lah sing mari wong munafik dihukume munafik mergo muni seperti lau atau unama kutilu. Umpama wong nurut aku ora gak dipateni. Gara-gara perang mati. Lau kanu indana mamatu napa wa makuti. Lho niku penting ya. Jadi sampean apal Quran mungkin nak mun ngalim ngerti bedane. Sirine gini gara-gara ngunsurkan Allah mbek mboten ngunsurkan Allah. Jadi dia murni pakai teori kalau saya di rumah maka enggak mati. Terus Allah duka kullau kuntum fi buyutikum la baruzal ladzina kutiba alaihimul qatlu ya madho si. Jadi istilah Allah ku elek ekstrem. Nak wong ngepe mati pas bubuke mati. Lah wong gempar pas do turu. Nak takdir mati istilah pangeran ila madho sihim. Nggih mboten. Gontu turu. Kullau kuntum fi buyutikum ya la baruzal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madho si. Umpama kowe turu ning omah nak wong takdir mati ya kematian datang. Baru mati asullah mah. Tetap Israel labaruzal ladina kutiba alimut qaltu ila madho gon turu. Jadi Allah carane duka kok terus ning omah mbok arani faktor mari selamat bang omah mati. Lah wong kecil mati tetep labaruzal ladina kutiba alimut qaltu napa ila madho si. Ya mulane kula wingi ngomong ya Mas Romanto nak ngaji teng mriki niku diniati. Aja gedhekno jamaah niku dosa, gedhe-gedhenan dosa. Tapi niati kita wis hafal Quran ora ro artine niku kliru. Terus niat nulungi kanca-kanca manjen mulai riyen bapak kula ndadekno kula kan ngalim ngoten. Kepengin nulung bocah-bocah hafal Quran roh maknane. Iki kita kan pun munafik. Kula bolak-balik kula nu gak ada pondok Quran. Kita ini sudah munafik. Artinya munafik itu tadi kita tiap hari ngaji Quran kan kitabun anzalnahu ilaika mubarakul yadabbaru napa ayat. Jadi kitab iki tak turono ben ayat-ayate mboten
Tapi tahu-tahu ana hukum adat ukuran prestasi nang hafal Quran alaris jamaah. Dan itu jadi ukuran. Sementara zaman Wali Songo lan nak pujian ya tombo ati termasuk nang maca Quran nangan-nangan samanane. Karena memang harus lihat daftar ayat. Tapi saya kan nggak mungkin hanya mengkritik tanpa menyediakan syarat. Saat ini monggo dibantu ya kanca-kanca minimal ayat rong ayat harus ada yang lihat daftar apa ayat. Karena kalau ditadabbur ayatnya itu nanti baru terjadi idza dzikirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum iman. Paham ya? Jadi itu harus jadi gerakan. Gimana supaya kita hafal Quran kan mboten kudu 30 juz. Masih singkah kitab kan dia hafal mungkin hafal ayat kursi donga akhir Baqarah. Hafal surat. Tapi itu harus ini hafal Fatihah tapi harus ada tadabbur. Ya misalnya hafal Yasin. Sama tadabbur ayat ini saja itu mesti wali. Mboten mungkin ra wali, asal sampean pegang tenan. Mungkin mesti jadi wali. Dan saya misalnya sampean tadabbur tenan wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Lau aku ning dunya gak nyembah Allah, toh aku akhirnya balik ning Allah. Orang itu sadar. Aku orang arah balik ning wong tua, orang arah balik ning anak, orang arah balik ning kanca, orang malah balik ning guru. Pada akhirnya wong mau balik ning Allah. Lau aku gak nyembah zat sing fatarani, sing rumat aku. Toh wa ilaihi turja'un. Pada akhirnya aku balik ning Allah. Atau sampean menghayati Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, ibadahku, uripku, matiku krana Allah. Itu sampean mesti wali karena sampean sadar. Zaman aku ora ngono saiki ana krana Allah. Zaman aku urip pangerane Allah. Mati bedane apa? Kok mati ya pangerane jek. Mana terus la syarikalah bidzal ka umurtu anam muslimin. Kasih Quran wa ana awwalul muslimin. Kalau fakta itu demikian, saya mesti tidak sirik, lasari. Dan kalau fakta itu saya tidak bisa mengendalikan bahkan pada diri saya, umur tua, naminal muslimin, maka saya harus termasuk orang-orang yang berserah diri. Kalau ini ampun cerita, ini kalau ngaji tauhid tenang, mungkin sudah jarang mengaling sengiling no tauhid. Manusia berpikir mesti pada level 2. Ini ngeling-ngeling tenan kok itu, mesti pada level. Jadi madun muni iso mangan, iso jotos. Mergo saiki madun wis makhluk jenenge Mustafa wis. Gus nyatane kula pe mangan yo mangan, ape jotos yo jotos, ape mlaku yo mlaku. Mergo makhluk jenenge Mustafa iku wis. Tapi zaman kuwi ra ono, kok saiki ono. Sing arepno pe ono kok. Nggih, Ben. Kita kan pernah ada, sekarang kok ada. Padahal zaman kuwi ra ono apa kowe ngarepno ono. Nggih, Ben. Berarti ku nunjukno nek kita tidak siapa-siapa. Mergo dari tidak ada kita tidak punya karep, nyatane dadi ono ora krana karep nggih mboten. Mulane ketika Mu'tazilah berpendapat, kawula menciptakan ikhtiar dhewe, nyatane pe mangan-mangan pe ngombe ya ngombe. Jare ahli sunnah iku perkara saiki kowe wis ono. Zaman kowe ora ono. Kok kowe saiki ono? Kowe dhisik ngarepno ono. Dhisik ora ono, wis itu wae. Lah iki diterangno inna sholati wa nusuki. Iki teorine Quran iki ngoten. Quran nak ngelingno menurut. Lah ahli sunnah walian berlebihan. Pepeh kabeh kersane Allah. Maksiat lah ya kabeh kersane Allah. Jotos wong kersane Allah. Kelira-keliru muni kersane Allah. Tapi dalam rangka membela diri. Sakjane Allah sendiri ning Quran ndak berlebihan begitu cara nerangkan. Kon eling-eling nak kersane Allah terutama dari segi pernah ndak ada itu. Jadi istilah waqat khalaq tukam min qablu wa lam takun apa. Sai. Halata ala insani firum nadari lam yakun sayab waqt. Itu kudu sampean ngerti. Sehingga apa? Saat sampean kesulitan bayangkan banget mosok wis mati dadi tulang belulang kok iso tangi meneh. Niku bayangno luwih gampang. Mergo sampean nganggo berpikir aku tau ora ono wae iso dadi ono. Apa meneh saiki iso ono materi rupane balem. Luwih mungkin dadi yo. Lah itu sing disebut Allah wa wallazi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu alaih. Ngawiti wae iso apa meneh balekno. Bahwa te balekno ahwanu al. Luwih gampang. Paham ya? Jadi berpikir tentang Allah itu sakjane umpama ngene wae kula balik. Umpama Quran itu diterangno ora istighfar to. Iku wong Islam pinter kabeh. Ya karena dialognya Quran itu sangat rasional ya. Kados soal sing kula terangno ketika manusa iku janggal. Mosok ana baat wong wis dadi tulang belu. Terus apa bandingno waqat khalaq tu kami qablu walam taku
Ba'su jek gampang ana balunge, ana DNA-ne, ana sisa-sisa materiale. Lan aku sangka ora ana dadi ana. Minal adam minal wujud. Malah luwih ekstrim. Tapi logika Quran iku wis ora tumancep ning wong Islam. Mergo wis ora apa. Umpama apa ora karep. Tapi pokoke mikir setoran wakot kholak tuka ning koplu. Walam pokoke butuhe ora dijotos gurune, karo lancar gak muntir. Jadi kan terus Jiratul ilmi sudah ada, butuhnya napa? Setoran. Lah sing cah kitab luwih sibuk ngurus muin wahab timbang Quran. Dadi cah kitab yo luwih sesat. Lho nggih kula nu nate ngaji kitab. Wong muhimmatun titimatun ning muin sing pojok-pojok wae roh. Lha iku maca Quran ora paham. Ora roh. Wadah muin sing pojok-pojok nu roh. Sing nyelempit-nyelempit takbir sing aneh-aneh roh. Quran ayat terkenal ora paham. Wong kula dikanca wis alim wis nyai. Sampai kula wedi ora karuan, mungkin ati kula pisoi. Ora ngaram bis warga, ora tak sapaati kula mau. Lho niki kisah nyata. Ya mbak ini lami ngaji teng Mekah. Patok kula ngeten. Nek kula cerita wonten tak habis dene. Kowe sering ketemu Nabi. Enak sering apa? Ya pantes saya wong aku hafal Quran. Jadi sayang Nabi pantes saya. Aku bilang boten-boten. Oh. Iya, sampean ngerasa kalah mbek aku terus sampean. Lha beda. Gak ngono kan beling anak muda kan. Lho kok kan beling ambek Nabi. Kula kan biasa kan cari acara ketunan iki kok wong awam iki biasa enakku. Sampai itu. Ini kayak sampai swarga nek ora apa. Niki ceritane penyakit bersama nggih, tapi ampun melok-melok sampean gak sealim cara sampean melok malah kualat. Wong alim kitab itu rata-rata salah ngeten. Dia itu mengenali satu lafaz karena nahwunya. Sementara Quran itu kadang enggak pakai standar itu. Sehingga dia ngiranya masih begitu gitu. Padahal Quran enggak pakai lafaz itu gitu. Itu yang jelas kesalahan umumnya. Lalu sering pirang jenengan anak kiai maca kitab ya tetap dinan qaiman millata Ibrahim. Karena dia ngiranya yang lafaz standar memang qaiman bukan kiaman. Lalu Al-Qur'an itu dinan qiyamah millata Ibrahim hadis. Itu selalu begitu. Jadi Quran itu punya ciri yang kebetulan tidak memenuhi standar Tuhan. Ya mulane ini jelas sampeyan sing hafal Quran ya roh sing kitab ya roh. Sampeyan kalau ngaji Jalalain itu kan semua harokatnya itu kan sering tidak sama dengan qiraat kita nggih betul. Sampeyan Jalalain mesti harokatan. Ya, jadi Jalalain iki ora mesti harokatan. Pokoke semua Jalalain cek Beirut itu ora harokatan. Quran ini. Dan sering mboten sami kan ya Quran jenengan nggih betul. Sering sami betul. Sering mboten kan? Itu sirinya apa? Imam Suyuti itu tidak pengagum Imam Asim. Rata-rata ulama itu qiraatnya Ibnu Katsir. Jadi qiraah Asim min riwayati Hafiz jenis qiraah masyhurah, qiraah paling populer. Tapi kadang secara nahwiyah enggak bisa dibela. Imam Asim aneh ra karuan, yen kok edahe ku aneh. Wong ulama liya bingung. Imam Asim misalnya ngeten, gawe kok ida imalah. Ketika terus tengene Nazuman Satibi itu imalah itu sebetulnya takrifnya kan sederhana, anggere ana alif sause iku ana sedurunge iku ana fathah ya imalah. Dan itu semua ulama ya begitu. Makanya semua ulama kados qiraah manapun ini biasa wadduhi walaili la tajri ma wadda rabbuka wa oleh karena kaidahnya kalau ada alif sebelum itu fathah boleh imalah. Imam Asim ngakui kaidah itu, tapi hanya ngakui ada imalah di majriha. Wa mursaha harokate ya padha, model-model padha tetep ra imalah. Iku lha jadi Imam Asim duwe selera ngoten iku. Jadi ora umum. Nak kira alia wis standar mawon karena kaidahnya begitu ya dibegitukan, kalau ada begitu boleh begitu. Akhirnya bebas mawon wadduhi walaili tidak saja karena memang secara kaidah boleh Imam Asim ora mau majrihat tok. Mursaham pun boten. Menyangkut alaihi ki ngoten, ku abe Quran yo alaihi. Tapi ana sitok alaihi wa. Mbok bela nganti mati tetep ora ana alasane. Masuk sampean bela karena takzim pada lafaz Allah. Apa nek diwaca alaihi terus gak takzim. Tapi itu ya mau sitok itu. Lafaz sukhriyan ki ngoten. Lafaz sukhriyan itu Imam Asim semuanya dibaca sukhriyan, kecuali ning gone juz 18. Niku sukhriyan.
Jadi tenggene fattakhotumuhum napa sikhriyan hatta ansaukum dzikri. Liyane diwaca sukhriya, yattakhila ba'duhum ba'dun sukhriya. Mulane jare ulama-ulama sing ahli nahwu qara'a Asim fi hadil ayat kaza. Wa qara'a fi ghairihi kaza. Lafate ya padha. Dadi Imam Asim diselira ngoten. Sampeyan nak gak wong alim ora roh nek kula ngerti itu. Dadi amane saya nak mare storane pokoke ya iku mau. Sikriya, sukriya. Tapi sampean ora roh nak Imam Asim diselira ngoten. Lah niku gak ada efek pencah kitab. Banyak hafalan mereka karena awalnya ngoten. Niku salah. Lan kula omongi sampean ora tak sapa asile sembus wae. Itu dari kula niku sering ngerti wong apa lho wae lho liku humasan itu mazan niku awal. Mergo cile apalane kuwi nganti tuwa gini sih. Dan ini geran es kuali, tapi kita tetep mau kuali. Jadi pancen niku mukjizat Al-Qur'an. Kula nate diceritani bapak Ki Dimyati Pekalongan termasuk Ki Alim ya Al-Qur'an. Saking mantep elanya niku ambake aku maca Quran 30 juz kok salah rong ayat ketok tangan. Sang menyer lanya tenan kancane bapak. Lha iku mbok saking sombong iki mau bareng subuh maca bati ini wis terusno. Jadi yen Quran mukjizat. Kula nggih maca bati ini wis terus. Bahkan Nabi Muhammad piyambak sing diturunno Quran iki jek dingendikani sanuk kriu kafalatan sa illa Masya Allah, wis nabi sing Quran iki dikilani pangeran. Kita maca rahmat ki ora lali, tapi iki ana ilah. Masya Allah. Kula gadah cerita kata. Bapak kula niku mulai ahli tapal Quran. Niku Gustin Ploso. Niku kula cerita mujizat di Quran. Gustin Ploso tiange alim tafsir, mucale tafsir. Beliau itu saking ingin nyapal Quran itu sering ke rumah saya minta ijazah bapak sebab Quran. Kula niku anggere ngapal rong juz wis terusno. Wis kiye wis rekep ya. Jadi ini nak dalil kok ngapal-apal tapi ngapal ora iso. Rong juz wis macet. Sekene langitan lima. Ki langitan yen sing alim jenenge Abdul Hadi. Keluargane Mbah Fakih, Pak Mbah Fakih sing jare-jare iki poros langit ngono. Langit ana porose bumi Pak, ora karo-karuan. Aduh, mboten saged. Ya karena itu Quran itu tidak bisa dilogika pakai teorine wong kitab itu mboten saged. Aku lo nganti sani jenggot dan kata tiang-tiang alim tafsir jadi ijazah kulo Gus wis supaya apal Quran cepet. Aku sekarang Gus warga piro-piro kenapa Quran barang gak gelem Quran mbek kowe. Akhirnya saya takut mbek kulo kenapa saat saya ekstrim itu memang Quran itu bener ra gelem diapal wong kitab. Kulo umpama Quran, kulo umpama dadi Quran. Iku pancen mau diapal wong kitab. Mboten minat. Mergi memang punya kekurangan ajaran gini. Wahab sampai detail. Kitab di anak patang juz kan dia. Wiku tiap halamannya orang coret aneh gitu. Ono takbir sing aneh-aneh dicoret dititeni gitu. Ayat Quran sing jelas menyangkut akidah ndekne apa? Asing. Dan itu fakta betul. Kula ora rasane dudu ngalim kitab. Jadi saya ngomong ini adil. Jadi ayat yang jelas-jelas menyangkut prinsip hidup misalnya. Iku asing deh. Padahal jelas-jelas ana tabarakalladzi biadil mulku wa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata ya liyab lu aku. Bahwa hidup mati liyab lu aku majuku masanu. Sehingga apa yang terjadi ini kula cerita sebuah tiang gedeng ora urusan. Kula cerita dadan, kula niat dadan. In uridu ilal islah hamas tatal. Sehingga yang terjadi apa? Setiap kali wong kitab takokno Mustofa Rugen, setiap kali wong kitab untuk musibah hampir lali nek ning Quran ana dalile. Mergo dekne luwih eling gawe Imam Ghazali, gawe hikam, gawe kitab-kitab itu. Nggih mboten. Sementara dawe Allah sing tentang musibah wis nganti ra roh. Padahal kitab sifatan suyu disepidoli digaris. Padahal jelas umpama dekne iku merhatekno Quran tentang musibah nek mata jelas ya. Nggih mboten. Misale wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Manusa tak coba mbek elek ambek apik fitnatan sebagai napa? Ujian. Nggih mboten. Wa nabluukum bisyarri napa? Wal khairi napa? Fitnah. Wa ilaina turja'un. Manusa tak coba mbek apik lan ambek elek kabeh dadi ujian. Dicoba elek rawan putus asa. Dicoba sugih rawan sombong. Sebagian ayat ngendikan wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Hubungan interaksi sosial itu jadi
ujian. Kula bolak-balik matur, manusa nak wis salah terus din. Iku mau ra wong sugih tomak, ra wong kere ngenyek. Ora tau bener kan? Ra wong kukulen rata elek ngenyek, ra wong ayu nafsu, ora tau bener kan? Mulane kula nate cara. Rata-rata kiai nak fatwa kan ngoten, kiai ora oleh seneng wong sugih. Kula protes, keliru, seneng wong melarat yo keliru. Nak seneng wong sugih disane tomak, seneng wong melarat biasane istighfar. Nggih mboten. Mergo nek cadung keliru terus. Kowe ambek santri sugih tomak, ambek santri melarat kok bukan mijet ya ini mboten kan keliru terus lho nggih. Ambek wong sugih tomak, ambek wong melarat budak. Ra wong ayu ke birahi, ra wong elek ngenyek, bocah penceng kabeh. Eleke sempurna kukule rata. Bareng ra wong ayu ngecus ra iso turu. Ya kan elek terus sampean nggih mboten. Iki jenenge waja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Roh kiai sugih ke donya. Roh kiai melarat, kiai kok melarat bebani masyarakat. Artinya apa? Lho, ngoten niku nggih. Tiang-tiang kita takbir niku ora roh Mas. Qur'ane ana ora roh. Padahal takbir sing aneh-aneh tenggene isya, tenggene pokoke ning kitab-kitab sing mestine golekane luwih angel wong 4 juz iku roh. Berarti kan memang perhatiannya sangat kurang. Padahal dia untuk tahu itu mudah loh. Karena dia iso ngartekno lho. Ini masalahnya kan dia kan wong alim, saged napa? Saged ngartekno. Mana kula ngomong, benar rata sapaatin ora iso mlebu swarga. Ya, kula mergo dendam, asline sakjane perkara dendam. Kan kula wingi kan mulang teng sarang muni ngono bocah-bocah dunggu. Gus sampean saya itu disarang mulang pertama kali ya carane lho mulang isya. Aku kan biasa. Gus ora bangga. Ya kula piyen. Aku ning omah cek Quran. Biasa kala wae ning kene medun kala lho jali. Quran kan kala wae taala to langsung pol to. Tak top-top kitab ya kala Ghazali kan medun pangkat to masalah. Lha nggih to Quran kan langsung kala wae napa? Taala. Jos kan. Mana kalau ngaji tu mereka pede, kelas jos, kalau wah, orang mereka jeneng Muhammad dijangkar sedanten, angger innaka ya Muhammad, kul ya Muhammad, Imam Suyuti lan atau mereka terpaksa jangkar Nabi Muhammad, macam dene nafsiri Quran. Padahal Imam Suyuti nak ngarang salawat, Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad. Nah, pas itu mereka tetap kul ya tetap nafsiri ya Muhammad dijangkar, orang dene mati li Allah. Iya kan? Mereka berkul ya Muhammad atau ya Sayyidina Muhammad? Ya Muhammad atau mati li Allah. Padahal Imam Suyuti gambar ngarang selawat ya oleh nyipati Nabi entek ngamek gitu. Syafi'ina wa tabibi qalbina bontek langsung. Nah, mereka tetap. Mulane kula mulang ke pede mon, mboten ora susah, santai ngono. Sedang dalam kasta tertinggi. Nggih kula perkarane wani ngomong letter ya perkarane dendam. Saya itu protes betul. Zaman teng sarang saya itu orang paling banyak protes. Tapi karena saya orang alim didengar sama guru saya. Lah nggih lho, Mbah, kok mboten adil. Di sarang di Lirboyo proses semua pondok kitab. Ini protes saya terbuka. Semua pondok kitab itu guru jalanan mesti orang lapis kedua atau orang kelas 3. Gamane wong terkenal ora pati ngalim lah, pokoknya guru kedua ketiga. Guru ratope to nggih mboten. Sing mulang jalale. Padahal Quran. Sing kok asing mulang Ihya utawa Hikam, guru tope. Yo kiai tope, guru tope. Kalau juga mboten. Sing mulang Quran dibadano guru kelas kedua. Sing mulang kitab kelas 1. Makane kula riyen mo. Kula kan ketua Ma'arif, cara ngake kan paling ngalim. Kula mboten purun mulang kitab. Kulo tak lakoni ten. Moh aku mulang Quran cilik-cilik, agar batu sepuh kulo mulang Quran. Lah tapi sing alim-alim ra wani ngorek kitab. Kulo mboten purun. Padahal ketuane Ma'arif kulo. Saking protes kulo. Akhirnya kompromi jempol ke sangat sak niki jenengan sing mulang jalale. Tapi kudu kastane paling dhuwur. Pelajaran liyane kudu sangi sore. Lah ngono gelem, ora mau. Sampe motor. Tapi gini ku baru kayak kula protes, mulane kula sakniki niku krasa barokah. Barokah kula protes, kula nu mulya teng tafsir jalane. Pokoke ing Quran. Kula teng pundi-pundi kiye-kiye ngalim di ijazah kula perkara di ijazah tafsir jalane. Mboten isi tak hikam, padahal kula ge nati-nati gak paham. Ya, tapi kula yo ngrasa ora kuat ge santai mawon, bareng kula ngomong gede mawon. Tapi itu kecelakaan, artinya sampai dosa ndak ya, tapi itu harus jadi catatan. Kenapa umat Islam sendiri begitu?
Lha wong kitab kok adil iki. Alfiyah wak sebet, nggih betul. Rak yo akeh. Mesine ya angel. Nah, kitab itu wadah sing ayat-ayatul ahkam merapal. Mana Alfiyah napa? Apa? Tapi nggih ngoten cah hafid nggih kecelakaannya ya banyak itu. Ayat-ayat itu nemen oleh apa? Ya itu tadi tahu-tahu ukurannya itu lanyah mbek sema. Itu nggih keliru. Padahal Quran diturunno tetep ya baru napa? Ayat. Dadi niki ngaji soal niati kalau ini mau ngomong mbek Mas Romanto. Kita ini niati nulung. Kula mboten ngarah nyambung jenengan niati nulung. Iya supaya bocah sing hafal Quran wis hafal ora maknane. Sing kitab yo eling nek kasane dekne ku ndek. Dadi dia jujur mawon kula pun mboten ora wedi kualat, ora wedi disantet, pokoke kula ngomong ora urusan, kula nampun ngomong mboten urusan. Wong kula ngomong ngeten ngarepe guru kula wani, men ngarepe sampean. Mboten ndak apa, memang harus ada ya. Napa proses itu harus kita mulai sebisa kita. Bukan kita anti Imam Ghazali, buatan nyangkut anti buatan, tapi pengkelasan. Akhirnya nopo? Jalalain tak kok nomadunan. Jalalain nggone pondok didik terlantar, orang kaya ilmu to. Mergo sing mulang ora pati kelas ngalime nggih mboten, orang lapis kedua ketiga. Tapi jajan misalnya sing mulang ngalim kados kula, ketara ilmu nggih mboten. Lha jujur mawon, mboten sombong-sombongan. Ketara ilmu nggih mboten. Sampeyan ngaji jalan mek kula ketara ilmu. Jajal ngaji ning pondok-pondok, mboten ketara ilmu karena memang dibagiano guru kelas kedua ketiga. Sementara isya ketara ilmu, nggih mboten. Sing mulang kan wong alime. Ya ketara ilmu to, bukan kitab karek-karek sing mulang to. Ketara ilmu orane kan karek. Lho nggih to, nek kitab karek sing mulang to. Jadi niku kudu dikembalikan. Tapi kan iku mau cak Quran kan yo ora nyali balekno iku. Nggo modal apa? Tapi jelas cak kitab di penyakit ngoten. Tuwak bir kitab. Umpamane sampean rasa-rasa kitab ana sing 10 jilid bareng Mas Sak niku nyelempet terus. Lan zaman panjenengane Badawi Bali Maksum. Mbah Maksum wa Bali Maksum. Riyen langsung terkenal alim Mak Babah Badawi. Dadi top-tope wong ngasem sing alim riyen Mbah Khalil. Mbah Khalil Mbah kula. Dadi ngalim-alim yang langsungnya Badawi, Mbah Khalil, terus Syekh Budi. Terus Mbah Maksum. Mbah Maksum dia terkenal organisasi. Iku anggere ana takbir sing aneh-aneh, kitab sing aneh-aneh. Berbantah-bantahan dari Mbah Maksum. Ndak ana takbirin. Ora roh panjenengan nyelempet tak. Gara-gara kitab ora. Kados muin ora lucu. Dadi ana faslun. Faslun iki sing umum-umum kaya salat ngene, rukun sae ngene. Tapi yang sing aneh-aneh kan tatimatun. Kok ana muhimmatun. Kok kurang marem tambihun. Wong entek oleh gawe. Wis ngono santrine nggih ngoten nek disegep-segep kabeh dorek-orek kok ndekne sik ahli sinau mutala. Mergo mulane kebagaan santri nek kita wis napa ora-orekan. Ya itu karena itu penghormatannya itu berlebihan. Lalu lucune ayat yang terkait itu malah roh. Ya padahal jelas ana ayat. Wah kaya menyangkut musibah. Wah ayat Quran nek nemen aja gitu betul. Tapi orang lebih memilih dewi ulama. Milih ya karena macam niku mau. Wis kadung atus sangka Quran. Itu harus jadi napa sorotan. Untuk pondok pundi mawon, asal cek pondok kitab. Pokoke Jalalain dipasrahno guru sing kelas 2, kelas 3. Engko mulangi Quran ki ngoten. Soale wong paling alim ku mulang Isya utawa mulang hikam. Nek mulang Quran dipasrahno bocah suarane apik ana. Buku bocah kanggo ora kanggo pokoke kowe ora wis mulang Quran istilah ini pun. Jadi niku harus jadi evaluasi. Niku mari malati. Kula mboten setuju. Itu akan salawan sampai mati. Artinya paling tidak saya mulai dari diri saya. Di pulau nu badhe asar ku nampa semane kangkang. Santri kula sing tetap paling sekitar kali dosa 3 dosa. Itu saya bangga. Padahal saat jam itu saya pernah diminta ngajar Isya. Sing santri luwe akeh sing ngaji kiai-kiai kula mboten purun. Kula nggih ngoten. Mboten, tapi sing ngaji kathah kok. Kata ora aku ngaji wong loro mbek pangeran iku kata mbek Isya moh. Menurut sajane kula ndak seangku itu sudah saya itu ndak, tapi mereka wis angku sik. Ajane kan angku mereka ada ketimbang kula iki mboten. Mergo taqdimu wiru kitabillah ala kita billah. Tapi ini fakta ya. Ini fakta harus kita evaluasi.
Ya mulane wong ayat itu wapal dawuh ulama sing aneh-aneh. Sementara dawuh Allah sing terkait ayat itu mboten roh. Lho misalnya ngeten taruh saja, kita ini dalail ben jebar hati, macam-macam berjebar hati. Padahal jelas ning Quran itu ngakoni pentingnya jebar hati. Alam nasrah laka sabra. Pertama dibahas mat kuwi atim tak jebar. Nggih mboten. Fama yuridillahu ayyahdiya wa sarasadrahu. Jadi jebare dodo ning Quran dibahas bolak-balik. Tapi kabeh ijazah jebare dodo kok dimulai kok dalailul khairat nggih mboten. Ora kok ayat Quran nggih mboten. Teng kalangan kitab loh. Koyok-koyok ora kok pesene pangeran, tapi kok dalailul khairat. Agar cek seputar jebare dodo mesti sawangane dimulai sangka ora sangka ayat alam nasrah lakan apa? Sadra. Lu jujur mawon nganti dosa mboten tapi tetap salah. Ya mergo saking enggak terbiasanya mengakses kita dua. Paham sakjane kita tetap diakses ulama, kita ada anti ulama, tapi ya nomor loro ta telu ngoten. Terus nomor siji napa? Kita buat. Anak wong sing ngapal Quran dhewe ora iso nomor 1 lek. Mulai mari coba ini. Mari repot ya. Pun gitu terus akan. Terus dimudun. Sekolah napa? Nomor itu nomor. Wa minal ladina wala tajalul suwi. Walaqad akhadha walan teman-teman ngalap, pasti ngalap ndamel sapa Allah mitsaqahu. Mitsaqah Bani Israil ing perjanjian dengan Bani Israil. Bima kelan perkara sarukan disebut apa ma badhe sause iki ayat. Allah itu ngalap perjanjian mbek Bani Israil, wa ba'asna lan ngutus ingsun fi ing dalem Bani Israil. Iltifatun uti dawuh ba'asna iku iltifat, mengalih. Anil ghaibati sanging domir gaib. Ini lafaz Allah. Kan pertama walaqad akhudha wa. Mestine nak cara boten iltifat kan wa ba'asau wa. Nggih, tapi sakniki digenti wa ba'as. Nah, itu jenis iltifat. Anil ghaibati sanging domir gaib. Akom naminhum. Tegese jumbanana ingsun minhum sanging Bani Israil. Isna asara nakiban ing 12 pemimpin. Mingkul isip niku sanging saben-saben apa suku utawa perdukuhan nakibun di pemimpin sitok. Aku kang ana sapa nakib ku kafilan dadi penanggung ala kaum iki ing atase kaum nakib. Bila fa'i lan nuhuni bilas kelawan janji. Tausiqatan kelawan perjanjian alih to tausiqatan krana gawe kepercayaan alih ing atase isne asara nakib. Wa qala wa inni ma'akum. Wa qala lan dawuh lahum maring isne asara nakiban sapa Allah dawuh inni ma'akum. Ini saat temen ingsun ma'akum sertane sira kabeh. Bila auni kelan pertolongan wa nusrati lan ya tegese nolong. Lain aqamtum sholat, lain lamu kosamen utai lain lam kosam. Lain aqamtum lamun jumenana sira kabeh salat ing salat, sete ibadah. Salat yang mriki artinya ibadah. Mergo boten salat kabeh salate kita. Ini kan cerita tentang Bani Israil. Salat itu ibadah yang tua, cuma kaifiyahe rubah-rubah setiap nabi, tapi salat itu ibadah yang tua. Ini kan tentang Bani Israil nggih boten. Niku nggih perjanjiane lain aqamtumus salat. Wa ataitum lan nekani sira kabeh zakat ing zakat. Ora menampa zakat ae, nglakoni napa? Zakat. Wa amantum lan iman sira kabeh birusulikan rusul-rusul ingsun. Wa azartumuhum lan mulyana sira kabeh hum ing rusul. Nasartumuhum tegese nulungi sira kabeh hum ing rusul. Wa aqrabtumu wa qardan hasan. Wa aqrabtum lan ngutangi sira kabeh Allah ing Allah qardan lan utang hasanan ingkang bagus. Iku tiyang ngutangi tiyang niate lillahi taala utawa tiyang ngutangno perjuangane demi Allah. Iki jenenge wa aqrabtum wa qardan hasan. Niki cara istilah hikam tanazulatil maula. Dadi ngaten iki sampean tak warai ilmu tasawuf. Kados hikam niku bener karena beliau itu ngarang tasawuf. Tapi hampir semuanya dalile Quran itu bener. Mulane kula niku pengagum hikam. Hikam niku gadah tradisi ngoten. Jadi kalau bikin kaidah tasawuf mesti terus nyebut ayat Quran. Jadi ngutangi Allah itu cara istilah tasawuf jenenge min tanazulatil maula. Jadi Allah mentelung. Maksudnya mentelung itu menurunkan derajatnya sehingga koyo-koyo Allah butuh utang. Lha iku terus dadi syariat teng tasawuf. Ini cara tasawuf ngeten nggih. Kula misale kiai, ketok buta santri, itu sunat. Mergo ketok buta iku dadekno tawadhu. Allah nggih ngoten. Man dzalladzi yukridu wa qardan hasana. Sopo sing iso ngutangi Allah? Lho Allah ora adat sing goniun hamid sing sugih sing ora buta. Tapi istilahé man dzalladzi yukridu wa sopo sing iso ngutangi Allah.
Iku jenenge tanah julatil maula. Dadi derajat dipentelungno. Mestine Allah zat sing semugih, tapi istilah sapa sing gelem ngutangi Allah. Nah, sampean protes, mosok Allah buta utang. Wong sugih. Iku jenenge tanah julat. Iku jenenge napa? Temen iki wa aqratumu wa. Lan ngutangi sira kabeh Allah ing Allah korban kelan utang hasanah ingkang bagus. Bagus bil infaqi lan nafaqana bisa biling dan dalane Allah. Atau hasanan iki bagus mergi bar radudat-udat laduk tilu sedekatikum napa bil manni wal adha. Orang yang melakukan itu semua la ukafirona angkum sayyatikum. Yaktine bakal nglebur ingsun angkum sing sira kabeh sayyatikum ing elek-elek ira kabeh. Dadi kados kaidah kula wau. Setiap orang baik itu mesti dijanjeni salah di sepuro. Mergo salah itu gak sampai menghapus orang menjadi napa baik. Mulane tetep la ukafirona. Yektine bakal nglebur ingsun angkum sing sira kabeh sayyatikum ing elek-elek ira kabeh. Wala udkhilana ing bakal mlebokno ingsun kum sira kabeh jannatin sepira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku mitahtiya sang ngisore jannat apa alan haru pira-pira kali. Di kula nyuwun nggih sing ngaji kula teng mriki soe latih Quran nomor 1 ditradisekno. Nak sing pondok-pondok ngoten nggih pun sampean ora usah melok-melok tapi sing jelas kudu ditradisekno dari kita. Kita yang sudah punya keyakinan ngoten dari tradisi. Waktu pun fatal, cara kula nu akibat dari niku pun fatal sekali. Itu sudah sangat. Kula nu gadah kanca walim kuwata. Wong fikih nu nganti Wahab ku nglothok mus, dadi nganti sak sarae. Wong Wahab wis gedhe lho. Iku cek sinau sarae. Anak sarae 10 juz. Lho iku ayat Quran ku dene dalil salah. Kula nu seneng artine dilengno pengiran jelas kira itu. Ini lho takon sing ngapal Quran begini. Rata-rata kiai terkenal cek mriki nak dalil Quran rata-rata bener boten. Kiai kitab lho. Mbok sak huruf dibuak borong nggih boten. Sing ngapal Quran lho sing nyeksen nggih boten. Mbok delalah ngoten. Banyak setengah kualat kok banyak. Sementara dawuh ulama ku hafal sak teko. Tapi kok anggar muni Allah Taala niku mbok kurang alife, mbok kurang wawune. Tapi kula seneng ngoten lho. Ditekbir ngoten. Nggak, tapi itu memang ini kalau cerita terbuka ya, karena ini memang masalah umum, ini masalah publik, masalah umat Islam. Kudu tobat, itu tidak benar, tradisi begitu. Tidak. Jadi misalnya sampai di musibah tuh, ya oke lah kita menggawe kiai ki musibah kan sabar, gawe Imam Ghazali, gawe hikam. Tapi kan kita sebetulnya punya ayat-ayat tentang itu. Ya kata subhana bulukum bisyarri wal khairi. Sale kowe dicoba wong ayu, ya iso wae entuk saran kiai. Jeneng dunya cobane wong wedok. Kowe Imam Ghazali ngene. Ora usah Imam Ghazali karo ning Quran zinalina subsyawat minan nisa. Dawe Ghazali barang ayate. Ora wani zinalina subsyawat minan nisa. Kowe coba dunya ngono. Dawe mursyid ora usah mursyid-mursyid, anggere wong urip ya butuh dicoba dunya karo antusane subsyawat minan nisa wal banina wal qanatiril mukan qarati min adzabi wal khailil musawwamati wal anami wal Lah lucu kan, ayat itu mau pirang kata, kowe rapal. Sementara dawuh ulama sing aneh-aneh apa? Ngono wong apal manaqib. Kula nggak apal manaqib dari segi ilmiah kula apal. Misale Daud nang itu kula apal, misale la taftarjal bana'ma wala tafal galwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kisma. Istalataha amr. Wal balwa halatun jika wa ingkaristaha. Di Syaikhul Qadir wonten dawuh antik tentang musibah. La taftarjal bana'ma, kowe ora usah kepengin tok nikmat. Wala dafal balwalan kowe ora usah kepengin tolak dal. Dadi dak usah kotir pantik dhewe. Kowe aja kepengin tok nikmat, ya aja kepengin tolak dal. Penak oleh Daud Abdul Qadir. Iku kowe tok nek Abdul Qadir wali. Kula gawok waline Abdul Qadir ora krana kramate, malah krana dawuh niku. Nek krana sampean nek perkara pitik iso kluruk. Nah kula malah mboten krana niku. Sampeyan maca mana mulane terus mana kipan terus pitik. Iku sejarah ya napa? Pitik. Sakjane ya apik wedhus mung gede. Sedekah le gede le apik to nggih. Lah nek manake ku koyo sepakat kudu napa? Pitik. Mergo sejarah kramate urusan napa? Pitik. Tentang musibah itu Qadir dawuh la tahtarjal bana'ma wala tafal dalwa. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. Ya ora usah kepengin tolak. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kisma. Mungkin wonten sing apal mana iki. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kisma. Mergo nikmat ku gawane urip. Nikmat ku mesti teko ning kuwi atas nama jatah wasilatun ilaika bil kisma. Istarat taha amla. Cek kowe kepengin tok, cek ora kepengin.
Lan kula bolak-balik matur. Zaman kowe rong iso salat duha. Zaman kowe rong santri rong roh donga ora ya wis mangan. Ya wis sering tok bati. Tapi bareng saiki iso donga sawangane badhe njok maca ijazah iki rezeki lancar. Apa zaman rong ijazah iku kowe ora tau rezeki napa? Lancar. Jadi donga iku ibadah, tapi ora kena mbok taklekno mbek kenyataan. Ora iso ben alekno rezeki, yo aku duha rezekiku lancar apa lha Cina ora tau duha do lancar. Lha artine wong ben iman nak nikmat iku jatah sangka pangeran. Mergo cara pangeran asal kowe jenenge dapat ya mamin dabatin selardi la Allahi nabari. Tapi gara-gara kowe ndek ijazah terus pleta-plete. Aku jek maca ijazah iki rezekiku lancar. Sajane wonten mbah mboten ate maca luwih lancar. Cina. Lha melane Sabtu Qadir ngendikan fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kisma istalabtaha amlah. Wal balwa halatun jika balak ya gawan urip. Halatun jika wa ing karistah senajan kowe rasen. Ya takokno rugen. Wong sing jamar rung di ijazah sisip nasor. Kan yo ora tau disantet to. Nyatane yo jek urip pleta-plete iki mboten. Bareng wis di ijazah sisip nasor. Aja maca iki santet ra tedes. Sawangane tolak balake karena sakwise maca sisip. Padahal zaman rung maca kan sering selamat ge mboten. Zaman sampean rong duwe ati, rong dikeris utawa rong di haikal sing didol ning dalan-dalan didol liwat-liwat sing nak jenengan pasangin iki mboten omahe mboten dibakar. Ora kebakar ge mboten. Sedurunge mbok pasang kok omahmu kebakaran. Ra yo ora to iki. Bareng mesti pasangi nek sawangane ora kebakaran mergo pasang. Pasane masangan lagi tahun 96. Sedurunge iku berpuluh-puluh tahun ya ora kebakaran. Kok saiki gara-gara mbok pasangi keyakinan ora kebakaran mergo mbok pasangi. Itu bener Sabtu Qadir. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah. Pancen kowe jeneng jatah nikmat, mulane ora kebakaran. Bala ning ngoten wal bala halatun jika jono pasangan lah gempa sik wae opo kan. Ndak artinya apa? Betapa tauhidnya beliau itu kuat sekali. Padahal beliau sing ora rasane keramat lho nggih. Iku wae tetep ngomentari hidup itu secara tauhid, ngurus tauhid. Jadi nanti yang ngatus kula kagum misal Sabtu Qadir muga beliau itu menunjukkan bahwa tauhidnya tetap napa? Lurus. Jadi gampangane urip sak desmo kabeh kersane pangeran. Mulane tersane fatal lillah fil kulli yafalu ma ya sakwane kabeh serana Allah ya falu napa. Sebab itu kalau orang tasawuf donga ora perkara kepengin disembadani, bukti tadarruk ning Allah. Jadi dongane tiyang tasawuf sebenarnya kan misale Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah itu tidak nilai hasanah enak sampean kan pancen utek elek. Dipenuhi tomak. Jadi bayangane di dunia hasanah, di dhuwit urip enak. Wa fil akhirati hasanah mlebu swarga wirida dari. Nanti yang tasawuf boten sing tumancep ora banane. Gusti, namung jenengan sing saged nyukani kula. Wong kula boten berkutik. Dadi pentingnya malah bakat robanane. Ora hasanae. Iku jenenge ala dzikrillah tatmainnul. Sing dibuka bakas apa wae malah. Lho nggih kuwabe tiyang waras nggih, tiyang wali nggih, pokoke sing waras sing wali. Iku mesti nak donga eling apa wae. Misale donga nggih. Padahal kula nak donga misale kados donga NU sing terkenal misale. Allahumma srif an-nasu'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala ma tasawwur. Sebetulnya wali-wali kita ini sudah ngajari baik. Mereka ya tetap dimulai Allah. Ininya apa? Itu tadi. Ya Allah, hanya jenengan sing saged isrif anas su'a yang saged menolak kejelekan. Paham ya? Jadi kalau orang tasawuf, orang bersih itu kalau donga ku eling ya Allah kula mau saged. Sing saged nyembadani namung jenengan. Jadi sing dipikir boten hasanah itu boten. Tapi bentuk pengakuan ikrar bahwa hanya jenengan. Mulane wa dzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Mereka yakin tidak bisa lari dari ketentuan Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. La malja'a minallahi illa ilaihi. Jadi tidak bisa lari dari Allah kecuali menuju Allah. Mulane ketika imam-imam kenapa setiap doa itu yang perkarane disebut siji loro tapi Allah disifati suwi. Mulane walillahil asmaul husna fatuhu biha. Jadi misalnya ke donga, misalnya rugen donga ndek sugih, ya Allah kula nyuwun sugih, nyuwun nyaur utang. Tapi tetep kon ngawiti asmaul husna, berarti nyebut Allah ping 99. Pas urusane disebut sedhik. Gitu. Nah, sampean kan walian. Ngelem Allah mau pisan, dongane sing duwawa. Padahal ngelem Allah menapa? Pisan.
Ajane kan diwalik to, nek ilinge Allah luwih suwi kan berarti kowe sementing Allah to, ora perkara. Amulane walillahil asmaul husna fatuhu biha berarti kowe nyebut Allah suwi nganti 99 lagi nyebut perkarane. Kita kan walian to nyebut ya Allah, terus kok nyebut Allah pisan terus nyebut kadate ora bar-bar. Lah niku lho nggih sakniki men ketara. Bener kula napa jenengan? Nah sawise tak wacana lho. Sama nanti donga tentang rezeki ngoten dibaleni pinter. Qulillahumma malikal mulki. Isih nyifati sinten? Allah kan. Tu'til mulka man tasa nyifati sinten? Allah kan. Wa tanzi'ul mulka mimman isih nyifati Allah. Wa tu'izzu man tasa, wa tuzillu man tasa. Biadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Mun ping 7 terus tulijul laila fin nahar wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy. Terus watar suku mantasa diwiri hisab. Urusan rezeki disebut pisan. Allah nganti ping 12. Kan terus karena apa? Orang yang benar yang waras. Ketika nyebut Allah itu keasikan nyebut Allah itu. Jadi kok sing kayak dua Gusti ku pas terakhir bisa. Orang-orang sampai ya nyebut ya Allah terus terus glutu perkarane. Oh iku orang wali nah. Umpama wali kelas D. Tapi dereng mesti ora wali. Nang kelas-kelas ngoten mboten angsal ora oleh. Ora oleh makom ngoten niku mboten angsal. Wong Islam ora oleh di makom ngono. Jadi sok ngaji kula kudu naik kelas niku tenang sama. Mboten tenan mboten guyon. Jannatin ing swarga tajri min tahtil anhar. Faman kafara ba'da dzalika minkum faqad dalla sawasabil. Monggo temen sesat sawasabil ing dalan sing jejeg. Afto ate sing nyalai sapa wong tarikal hak ing dalan kebenaran. Wasawa afto ate sing faqad dalla sawasabil artine napa? Afto ate sing nyalai sapa man tarikal hak ing dalan kebenaran. Wasawa uti artine sawa fil asli ing daman asli al wasat iku dalan sing tengah. Panakodu mongko ngrusak sapa ngake al misaka ing perjanjian. Dene kula ngaji petak lereni. Kula untuk ijazah lucu, tapi bener. Nak maca Quran iku ora oleh ditutup ambek ayat-ayat azab. Jadi mulai riyen kula ngaji nggih mesti ngoten. Oh ini kan ijek cerita wong elek. Fabi manak bihim napa? Misakaku. Fabi manak bihim mongko sebab ngrusak wong akeh, mate mai zaidatun zaidah bakas nahun. Misakaum ing perjanjiane wong akeh la annahum mongko nglanati ingsun hum ing wong akeh abadnahum sing adono ingsun ing wong akeh rahmatina sing rahmat kita. Wajah analan gawe kita kuluba ing atine wong akeh kosatane kang atos. Jadi termasuk alamat laknat ati atos. Lha niki penting. Dadi jenengan santri kudu yakin Quran. Selama ini kan ngeten nggih. Alamat dilaknati pangeran misale wong itu terus kukulan, kena musibah, tiba, pincang, picek. Padahal Quran piyambak damel ukuran la annahum napa? Waja'alna qulubahum napa? Qasiya. Dadi alamate malun nak ati wis atos. Niki dawuh Allah. Tapi sampean wis kesuwen darani laknat mergo wong iku sawangane untuk musibah. Padahal Quran piyambak istilahna barwa annahum napa? Waja'alna qulubahum qasiya. Dadi ukuran laknat itu wong sing atine apa? Atos. La taline dikse ora alus apa kulub li qabulil iman krana apa iman. Harifuna padha ngrubah sapa akeh al kalimah ing kalim. Ing kalimat alati kang fitorat ing dalam Taurat minati Muhammadin sangin sifate Nabi Muhammad wa hidan salina Muhammad. An mawadi sang pira-pira panggonane kalim alati kang wadu'ahu wa kang nyalehno ing lati sapa Allah. Alati kang wadu ing nyalehno ing kalim sapa Allah alaiha ing atase ngene nggih. Alati rupane mawadi wadu'ahu kang ngletakno hu ing naktu Muhammad ngoten. Hu ing naktu Muhammad sapa Allah alaiha ing atase mawadi. Ayo badilu rahu sing ngendi sapa wong Yahudi ing naktu Muhammad. Wa nasulana ali sapa ngake etaro kudu sing ninggal sapa ngake hadon ing bagian enasiban ing bagian. Mimma sing perkara dikira kang mesti nering sapa ngake umur den perintah sapa ngake diiklan. Citarati ing dalam Taurat milik Muhammadin saking anut Nabi Muhammad. Wa tazadulan ora gingsir-gingsir sira. Khitabun din Nabi utawi iki khitab marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatoliu ku ningali sira tu biru tegese nget tazaru ngono. Tatoliu iku ningali sira. Tazaru tegese ngetokno sira ala khainatin. Ing atase kelaknatan. Khianatin tegese khianat. Minhum sang Yahudi. Kamu Muhammad akan selalu melihat pengkhianatan mereka. Jadi kowe oleh nyilani Allah. Jadi Bani Israil iku iki ngendikane Allah kan pas banget ya. Bani Israel Nabi didhawuhi wala tazalu tatoli wala khainatim min. Jadi ciri utama Bani Israel kowe iku mesti sering melihat mereka tukang nyulayani janji.
Minhum saking Bani Israil binadil ahdi lan rusak perjanjian wa wilan sana adil ahdi illa qalilam yum kecuali sithik. Man sing wong aslama kang Islam sopeman. Fa'fu anhum aswa. Mongko nyepuro sira Muhammad anhum saking Bani Israil wasfalan nyepuro sira. Inna wa satamna wa yuhibbu seneng sapa al-muslimina ing wong-wong sing lakoni ihsan. Wa zaman suhun bi ati sawalam ditutur napa inna wa yuhibbul napa muslimin. Satamna wa seneng sing lakoni